Mak. Maren Pikri. Ya ini pesenan nih. Pesen Pak. Ya Allah Pikri. Mak. Jeruk iya. Mak iki njaluk jeruk pecel. Yo iki jeruk ambi Ya pecel, Mak. Allah, Pikri, jeruk pecel Pikri, dudu jeruk ambi pecel. Ya Allah Pikri. Masa ana Mak jeruk pecel, Ya jeruk Allah. nipis, jeruk sambel, ambi jeruk buah. Dudu klendi mak ngomong ambi siraku Pikri. Ngomong obiane biakule. Sing dodol ing tempat buah, Mak pecel iku. Mak sing golek. Sapa ngongkon ning peracangan. tempat buah? Ya Allah ning peracangan Pikri jeruk pecel, jeruk pecel. Masa ana? Yo Ya itu kok kan iki. iki ro pecel ambi jeruk. Yo cuma ngamuk ta, Mak. Ya mosok ngamuk mek gitu klendi ning sira iki Pikri. Ya Ya kita sing Allah. ngomong. Yesus sing weruh, Mak. Tang siraku kok iku kok abot ning panganane sira iku Pikri. Yesus Allah. Lah belek kena emong mak sing ngarep kau. Diwara jeruk pecel oleh jeruk ambi pecel lah Pikri. Aduh dikongkon ku abot ambi panganane. Lah digawani peci selebih mesti gedigu sira iku we. Ngali yo Pikri. Lah, Belakan iki. mbah